Iya, angel kok njelasne iki. Sedina ganti tipe gak kowe. Ngerti aku iki. Harus aku kok bakal ngengkel diomongi Bangga. Dino salin. Dino kesalin, dino salin ngono. Aku ora ngomong barang kok iso. Dino ganti dino sing adang ki ngono. Kaget aku. Iki engko lek kuwi penak. Sedina salin kuwi genah. Oh Bangga kok adang ae. Ora kok khusus buruh kadang tok. Iya dong aku wisan kuwi. Oh, sedina. Banter to wis. Aku Bangga ngengkel diomongi Bangga ngono. Jam 1 lho wisan, tengah 1 Deng. Lah nek arep banter kok omong diomongi anu sing manut diomongi ngono. Iya aku wis manut aku ya. Oh Bangga ngengkel bulu adang Bangga. Kuwi ya kerjane nek bangunan iki. Cuma sing ngedangne iki solan salin. Bulan salin wong iki ngono. Salene ra nek sing ngedangne sing ngarep ana adang ijen mo. Akhire solan salin bong.